Zaman sakniki pun jenenge zaman era digital ngeten iki, sing namine ndolek kanca. Lek bahasane lare sakniki niku mados besti. Golek sahabat karib, sahabat dekat niku angel. Angel. Senajan dulur, senajan tonggo niku belum tentu bisa dijadikan sahabat karib, sahabat dekat, dijadikan besti niku belum tentu bisa. Malah kadang-kadang niku orang jauh yang bisa kita jadikan sebagai besti, sebagai teman dekat, sebagai teman akrab. Lah, terus pundi carane mados besti niku? Kaya apa sih? Teman akrab atau sahabat, orang yang bisa kita jadikan sahabat itu setidaknya lek kita cedek kalih tiang niku kita tingali 3 perkawis, 3 hal. Kalau teman ini membuat kita lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, maka gumbuli. Yang pertama. Yang kedua, membuat kita, memotivasi kita dalam kebaikan. Niki gumbuli. Kemudian menghindarkan kita dari keburukan. Niki digumbuli. Terus mendekatkan kita kepada Allah, memotivasi kita dalam hal kebaikan, menghindarkan kita dalam hal keburukan. Niki dikoncoi. Masalah kadang-kadang wong sing koyo ngene iki gak asik. Biasane gak asik. Kate dijak dangdutan, kate dijak nyaweran, ojo rek dosa. Wes gak asik kanca koyo ngeten iki. Makane biasanya boleh gak digumbuli. Padahal niki sing kudune dicedheki, sing kudune dikoncoi. Tapi mboten asik. Nah niki perkawise, perkorone sing garai. Ngene iki. Lek pun jenengan gadah tangga, gadah kanca, pun kategorine kados ngeten iki. Dijak ngrasani gak patek gelem, dijak ghibah gak patek gelem, napa malih dijak fitnah. Nah, berarti niku pun masuk kategori kanca sing sae. Teng surat At-Taubah niku ayat 119, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Hai orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah dan gumbulah dengan orang-orang yang soleh, sing baik, sing bener, sing jujur. Kan enten niku syaire tombok ati niku. Kaping 3 wong kang soleh gumbulono. Nah, terus lek pun gumbul kali wong soleh niku eco. Kene niki biasane sing senengane rada ndablek, gara-gara koncoan karo sing wong apik, gak patek bahas. Biasane kene mesuan. Lare cilik-cilik niki biasane rada mesuan. Lek ngomong misalnya mabar niku, nah, kalah ngoten mau meso. Gak mungkin munin astagfirullah, gak mungkin. Mesti wis bangsa kewan-kewan ngoten niku sing metu. Nah, tapi lek mabare karo wong sing soleh, astagfirullahaladzim, ya Allah kok kalah. Nah, niku sae dadi nular. Gak patek, boleh gak patek wani. Kate muni bahas perkara sing elek-elek niku mboten patek wani. Makane Kanjeng Nabi niku nate dawuh, perumpamaan permisalan wong sing apik, kanca sing apik karo sing elek niku kados wong sing dodol minyak wangi karo pandai besi. Kan niku hadis yang sudah sangat populer. Terus lek kene koncoan karo tukang sate ya mambu sate. Lek koncoan karo tukang cincau oleh es cincau. Koncoan karo tukang bakul kerupuk oleh mlempeme. Oh kena angin. Lek bakul kali tukang minyak wangi ya oleh minimal oleh mambu harumnya. Raketang iso tuku parfume. Nah ini penting. Gombol karo sing senengane ngwitar genjreng-genjreng akhirnya diarani kene arek sing uraan. Sewenengane nang masjid mesti diarani wong alim, padahal gak mesti. Wong iso ae nang masjid golek sandal. Nggih, golek kotak amal. Saged mawon. Wong sakniki wong kathah niku teng YouTube niku video viral itu. Ke masjid hanya untuk mencari tas, mencari kotak amal, mencari sandal. Enten. Tapi setidaknya dengan begitu itu kita terlihat baik. Sing penting cover-e dhisik. Kan enten niku unen-unen, don't judge the book by the cover. Padahal kita itu menilai orang itu mesti dari luarnya dulu. Gimana caranya kita melihat hatinya seseorang? Kalau hatinya itu tidak tercermin daripada perilakunya. Lah,
Habib Jamal niku nate dawuh, kita enten 3 kategori konco. Iki 3 macam kategori konco. Sing pertama niku konco sing koyok panganan. Teman yang seperti makanan, yaitu kita selalu membutuhkan, selalu tidak bisa jauh darinya setiap waktu. Karena apa? Kita itu butuh makan, kita itu butuh teman yang baik. Tapi unen-unen simbiosis mutualisme itu juga benar, bahwa kita saling membutuhkan, saling memanfaatkan. Tapi aslinya luwih baik niku, luwih sae niku bahasa saling memberikan manfaat. Terus saling memanfaatkan itu konotasinya negatif. Terus saling memberikan manfaat. Misalnya kados kula misalnya melarat, nggih. Melarat nggak ada konco Pak Joko sing sugih. Wah, alhamdulillah. Saling memberikan manfaat. Pak Joko butuh tenaga kula resik-resik omah misalnya. Nah, saya memberikan manfaat untuk Pak Joko dan Pak Joko memberikan manfaat kepada saya berupa uang. Itu saling memberikan manfaat, bukan saling memanfaatkan. Lah sing koyo ngeten iki sing elek. Dadi endi kanca sing kena di sili dhuwit misalnya, goleki. Yang kedua adalah teman yang seperti obat. Kita mengkonsumsi ketika membutuhkan. Biasanya sing kados ngeten iki sing kanca niku sing senengane elus-elus dengkul. Elus-elus dengkul artine napa? Nggih, kate nyilih dhuwit niku wau. Moro nang omah elus-elus dengkul. Bro, ya apa bro kabare, Bro? Apik, Bro. Wis ujung-ujunge nyilih dhuwit. Apa lek gak kanca sing koyo setan, koyo hantu, gak tahu muncul. Pisan-pisan WA, "Assalamualaikum, piye kabare, Bro?" Nah, iki biasa lek gak nyilih dhuwit nawari MLM biasae. Lek gak nawari MLM, ngejak bisnis trading biasae. Yo MLM niku sae trading sae, tapi sing wis-wis biasane rada gak sae, rada gak kena. Kemudian yang ketiga adalah teman yang seperti penyakit. Nah, kita selamat jika menghindari dia. Kita akan terselamatkan ketika menjauhinya. Wis ketok konco elek, wis ketok konco iku perangainya tidak baik. Titik-titik senengane ngilokno wong, titik-titik senengane ghibah, titik-titik senengane fitnah. Wis gak usah dikancani. Wis ngerti koncone koyo ngono. Ngomong sak ngomong sik panggah dipercaya. Nah, mestine lek wis ngerti reputasinya, ketika dia mengucapkan sesuatu, ya kita jangan langsung percaya, koreksi dulu, ditabayun dulu, dicari dulu informasi kebenarannya. Jangan sampai kita menelan mentah-mentah informasi darinya. Atau ono konco sing titik-titik emosi, gak usah dikoncoi. Tiwasane bengep kabeh engko. Gara-gara dikamplengi. Maka tiga macam kategori teman ini, teman yang seperti makanan, teman seperti obat, dan teman seperti penyakit ini harus kita kenali supaya kita tahu harus berteman dengan siapa kita, dengan cara apa kita berteman, sehingga kita ini menjadi pribadi yang baik. Ojo sampai koncoan tapi toksik, lek jari wong sakniki. Toksik. Wis gare ruwet tok pokoke.